Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare lur? Muga-muga kabeh sehat lan lancar rezekine. Ki arepe takjak neng Taman Brantas, Bro. Mergo lagi dibuka sekitar semingguan. Lah kapan kae? Sekitar sakulan kepengker wis tau dibuka, terus enek PPKM tutup maneh. Lah ki mang jane gak sengaja liwat dalan Majen Sungkono. Ki bro, parkir dhisik montore. Parkirane rimbun bro, dikupengi wit-witan trembesi. Dadi wit trembesi kuwi salah sijine wit sing paling akeh nang Kediri, khususnya nang gone pinggir-pinggir kali, kebonan lan sak panunggalane. Gratis bro, ora bayar, muk parkir tok. Ngono ya murah parkire. Sepeda mung 1000, sepeda motor 2000, mobil 5000. Ayo koyo apa nggone? Tenan bro. Sanajano cedhek, terus waktu pembukaan launching mbiyen kuwi sing buka sanggarku. Wektu kuwi disikarawitan karo tari-tarian Sanggar Dwijolaras, bro. Sing gue ngerti channelku tentang kesenian, monggo nenggone channel Muhtohir ya, Sanggar Dwijolaras. Isine gending-gending Jawa, terus tarian wayang lan sak panunggalane. Oke, lanjut bro. Ki dalan utama, tadi memang dalan ki penak banget bro, nggih mlaku-mlaku. Tapi aku tertarik karo pagupon bro, tak minggu dhisik. Masalahe lek pas bejo kuwi doro-doro ki mudhun kabeh bro, pas dipakani biasane sore. Lah ki lek pas gak dipakani ki yo siji loro sing ngetok bro. Jane yo akeh puluhan. Infone sekitar 50 ngono lho bro. Lah jane gak ombo nemen yo ra ciut sedengan. Wong asline iki no bantaran Kali Brantas ngisore jembatan Brawijaya bro, sisih etan. Kesan pertama mesti rapi, resik. Nah, ki aku arepe ngene iki lho bro, kadang-kadang aku tertarik sesuatu sing gak tak rencanane. Aku pengen nyedek kali, kaya iki dalan wong nggih mancing, bro. Nah, aku arepe njiko gambare kali bro kok cedekan. Ki bro, Bengawan utawa Kali Brantas, alhamdulillah ki mang banyune bening banget. Lah ki lho, aku arepe njiko gambare jembatan Brawijaya, bro. Kae. Wis cuacane apik banget, panas, bro. Jolali lek pas koyo ngene iki nggawa topi utawa payung. Khususe mak-mak utawa mbak-mbak ben gaireng kulite. Ki bro, jembatan Brawijaya sing ngubungne Karisidenan Kulon Kali karo Jalan Brawijaya Etan Kali, bro. Lah ngarepku kae kulon seberang kali enek gumbul-gumbul ya wit rembesi, bro, utawa wit keduh. Ki akeh bakul kopi, bro, ya jajanan ngono. Terus lek rodok sore, bro, mergo wis siyup to. Ya nek pinggir bantaran sisih kulon kuwi okeh wong cakruan beber kloso utawa dibeberne kloso bakule, bro, neng gone bantaran Kali Brantas sisih kulon. Ayo bro, diuprek enek opone neng Taman Brantas iki. Ki toilete bro, toilet portable tapi mewah bro, untuk ukuran tempat umum bro. Ki ya resik. Pokoknya Kediri pirang tahun terakhir ki lo bro, kebersihanku bener-bener dijogo. Kertas atau plastik sak uwek ora enak bro ki mau. Mergo tempat sampah yo ditoto anger titik diwehi
iki pengaturan tamane, Bro. Dadi ora muk tondar tandur kono kene dibegi kembang ora bener-bener ditata enek konsepe. Biyen kene iki sadurunge dadi taman full koyok ngene iki sering banget tinggi panggung hiburan. Sanggarku, Sanggar di Wijolaras kuwi sering ngisi acara nang kene, Bro, mulai ya mau launching Taman Berantas iki. Terus Grebeg Suro lan sak panunggalane. Lek gak salah ping 4, Bro, ngisi acara nang kene. Iki, Bro. Dadi enek bangku-bangku, meja. Terus kok kene iki ketok nyawang jembatan Brawijaya lan kendaraan sing lalu lalang nang dhuwure, Bro. Dadi sanajan ora raombo banget ning lek dihubengi karo mlaku wae yo lumayan, Bro. Suwine. Lah lek sisih iki sing cedhek ratan, cedhek dalan Majen Sungkono kuwi rimbun banget, Bro. Dadi enek wit-witan gedhe. Terus naik pinggire dalan taman kuwi mesti wit palem. Wis pokoknya api banget, Bro. Terus bangku-bangku ditata rapi. Pancen neng Kediri ki akeh taman, Bro. Jumlahe yo puluhan. Neng taman iki sing nurutku paling gede, paling apik tatanane, paling akeh lan lengkap fasilitase. Paling resik. Tur kabeh taman nek Kediri kuwi gratis, Bro. Sing penting buka, izin penjog, sing jaga, paling bayare yo parkir, Bro. Ning yo gak kabeh nek tarif parkir ya, sebagian gratis. Lagi, Bro, dadi lingkungan nang kene karo keluarga mangan-mangan ngombe nyawang jembatan Brawijaya. Iki pancen mergo gak tak rencana, Bro, dadi yo awan ngentak-ngentak sekitar jam 11, Bro, iki. Lek pomorene sekitar jam 3 barasar ngono weh jos tenan rasane. Ning lek apike yo tetep ra berubah, Bro. Dadi pancen mergo panas rengenge, ning lek pengen golek yupan yo lingguhe nek bangku-bangku sing biasane didekek ngisor wit, Bro. Wong-wong Kediri sing sadurunge gak tau ndelok iki mesti kaget. Lagi enek titik-titik kanggo selfie kuwi akeh banget, Bro. Dadi sak liyane sing alami ngene iki yo enek kangge bocah saiki disediani but-but kangge foto utawa selfie. Tak delok yo akeh bocah-bocah nom sing lagi gawe video nek kene. Contohnya kaya ngarep kuwi kaya Uti hae arepe gawe video, Bro. Nyapa kok iso ngrumbul seker ya pancene petugas kebersihan pertamanan kuwi bendino ku sing tak ngerteni kuwi mubeng saubeng ubeke kota Kediri terus nyirami tandur-tanduran utamane neng taman. Wong tanduran neng pinggir jalan neng pinggir atan kuwi lho yo gak tau garing sanajano musim ketigo. Nah, tempat sampah akeh banget, Bro. Wis pokoke penak banget tinggi rekreasi gratis keluarga. Monggo nggawa bekal dhewe iso utawa tuku jajanan minuman nang gone sebrange sisih ngarepe kono ya pinggiran jalan Majen Sukono iki akeh toko-toko panganan, Bro, termasuk toko tahu khas Kediri, tahu kuning, Bro. Iki, Bro, Taman Berantas. Biyen tampile nang kene iki, Bro, nang gone ngarepe tulisan Taman Berantas. Grup karawitan sing tak kelola. Iki, Bro. Wis entek lek ku ngubengi, Bro.
Lah lek penasaran monggo teko dhewe mrene. Dhewe ya ora apa-apa, gawe nggawa karo ngrungokne musik, maca buku, nggawa banyu diombe utawa bareng-bareng kanca, keluarga luwih sip maneh. Ki aku arep balik, Bro. Sing penasaran mumpung sik dibuka, muga-muga buka terus mergo ketoke trans pandemi wis mulai berkurang, Bro. Muga-muga pandemi ndang ilang saka bumi Nuswantara termasuk donya, Bro. Ki aku arep balik nyang parkiran njukuk motor. Dulur-dulur sing durung subscribe, monggo subscribe. Ojo lali jempole di klik, Bro. Terus komentar. Oke, sawetara sakmene dhisik. Sampai ketemu video berikutnya. Wassalam.